Oh.
Azizil Wajud. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sirri hayatil wujud wa sababil a'zam li kulli mawjud aliyil asma wa maqamil mahmud wa ala alihi wa sahbihi ila yaumin maw'ud. Amma ba'du, hadratil muhtaram al-mukarramun, para sesepuh, bini sepuh, para alim ulama, para habaib, ingkang boten saged kula sebutaken misalah setunggalipun, ugi ingkang kula hormati Bapak-bapak Mustika, Camat Pak Chandra Amil, Kapolsek beserta jajaranipun, Bapak-bapak segi instansi pemerintahan, sipil, TNI, Polri ingkang kita selalu banggakan, Bapak Kepala Kelurahan atau Kepala Desa bisa perangkatipun, Pak RT, Pak RW, mas-mas kita banser, ugi panitia penyelenggara dalam rangka dzikru maulidin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Halal bihalal pamugo plus peringatan hari proklamasi kemerdekaan Republik Indo ingkang kaping 17 diwiwiti kelawan dikrun maknane dikir niku mitutur utawa akeh cerita riwayatipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kula mendhet saking hadis setunggal mawon di antara sipun dzikrus salihin tanzilur rahmah. Isih mitutur nceritakake wong-wong sing saleh mawon mbun sebab nurunake rahmat nah dikru Nabi kados pun pentingipun wenten maulidi Nabi mboten sanes wentenipun sedaya kemuliaane para sahabat kemuliaanipun keluargane Kanjeng Nabi, kemuliaanipun para pewarisipun Kanjeng Nabi, nggih menika para ulama, para aulia, lan kemuliaanipun umatipun Kanjeng Nabi, nggih sebab anane maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku sebab sing angkat. Dados peranan maulidin Nabi niku sangat berperan sekali. Lah nek dipun tafsil, wah ya luar biasa. Diperinci sahabate Kanjeng Nabi keutamaane, keluargane Kanjeng Nabi keutamaane,
keluargane napa ulama para ulama waris Kanjeng Nabi keutamaan. Lajeng keutamaanipun umatipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi mangkane wentenipun peringatan Maulidin Nabi plus madhari syukur ngelahirake matur nuwun dateng Kanjeng Nabi. Man lam yashkurin nas lam yashkurin. Sapa wonge sing ora ngerti matur nuwun karo manungsa. Padha ae ora ngerti matur nuwun kalian Gusti. Sithik beda cukup cilik ora usah sing dhuwur-dhuwur. Nek nang Kanjeng Nabi nang para ulama, para aulia kedhuwur. Bocah ngerti terima kasih karo wong tuwa loro. Pun iku rumit. Dhuwur-dhuwur kok cengklak. Pelajarane terlalu tinggi. Menawi kula pundhut saking Kanjeng Nabi, awake dhewe bisa matur nuwun karo Kanjeng Nabi niku. Napa dasare? Dasare dhewe ngerti diparingi dados wong sing beriman wal Islam, nek ora ana Kanjeng Nabi dilairake, dhewe ngerti apa? Dewi bisa ngelakoni sholat, zakat, sing kuwasa, haji, sing kuwasa. Bisa ngelakoni Ramadan. Bisa ngerti Quran, meruh jerone Quran, meruh jerone sunnah. Bisa mbedakake iki sing hak, iki sing ora hak, iki sing batil. Iki sing halal, iki sing haram, iki sing makruh, iki sing mubah. Nek ora sebab Kanjeng Nabi, dhewe ngerti. Dhewe ngerti sembah sujud nyuwijikno marang Allah Ta'ala. Dan mendapatkan kehormatan saking Allah Ta'ala. Luar biasa. Menawi ningal mirsani sifat jaisi Allah Ta'ala, yo kepenak kabeh gampang. Wenang Allah Ta'ala ngundang wong Islam, wong sing beriman, ya ayuhan nas. Kena mawon. Tapi kita yang beriman diregani dening Allah Ta'ala ora wis temen. Luar biasa. Ora diundang ya ayuhan nas. Selalu dipanggil ya ayyuhalladzina amanu, niku penghormatan saking Allah Ta'ala kangge kita sedaya. Tinggal awake dhewe diregani karo sing gawe urip ngerti karo ora. Pengoten mawon. Ya lumrah ana sing ngerti diregani, ana sing ngerti ora diregani. Contoh sing gamblang malih. Allah Ta'ala ngergani wong mukmin sebab Kanjeng Nabi. Nah, napa diantawisipun? Ana kota loro sing siji dadi tempat kiblate wong mukmin muslim. Kota loro menika wau diarani Tanah Haram. Diarani napa? Tanah Haram. Tanah Suci. Berikut di antara situ. Sholat sak rokaat wonten Masjidil Haram podo mawon oleh ganjaran sholat 1000 rokaat. Berikut tempat dipunami akan tempat suci. Kangge sinten? Kanggo dhewe kabeh. Sing gampangan mawon. Yen jenengan utawa ngen kula. Apa ketekanan pejabat gedhi
duka menteri, duka gubernur, walhasil pejabat besar tinggi. Utawa bakal ketahanan kiai sepuh sing wali Allah. Luar biasa. Bungae kuwi kaya ngopo? Margo wong sing bakal ditekani ngerti seneng karo para wali, seneng karo ulama, seneng karo umara. Inyong pak tekan wong gedhe. Ya Allah, nyong ngimpi apa sido memang kuwi? Kok Mbah Wali Fulan utawa Kiai Fulan, Syekh Fulan kok kerso gelem mampir nang ngonku? Wong sing pas-pasan kaya piye? Bejane karpete ngileh. Kursine ditokake, gelari karpet. Sak cangkire dibedakake, sak buah-buahane dibedakake, marga demene karo para aulia. Ya pantes wong nyong murite demen karo gurune, ya wajar. Nyong rakyate demen karo lurae, ya wajar. Nyong masyarakat demen karo bupatine, ya wajar. Nyong warga negara Indonesia demen karo pimpinan-pimpinan negarane, ya wajar. Neng ngaji pe. Sing gawe urip Malikil Mulki. Wahidul Ahad. Dzil Jalali wal Kamali wal Ikram. Mausufun bikulli kamalin munazzahun an kulli naqsin. Kok ngurmati karo kaulane sing kanggo tempat arah kiblate disucekake, niku pendoro ngergani karo rakyate, pendoro ngergani karo kaulane. Ora pernah nyong ketekan Bali nyuguhi wedang tempatnya dibersih yo pantes. Iki sing gawe urip hebate. Iki logika mawon kula. Ternyata al-Islam sangat luar biasa sekali di dalam adab, di dalam akhlak. Tidak sebatas itu saja. Bahkan diajari ngangkat karo kaulone antar kaulo. Contohnya Allah Ta'ala dawuh la taj'al du'a ar-rasul bainakum kadu'a ba'dukum ba'do. Ba'do. Ojo ngundang seliramu iki marang kekasihku, lirkadio ngundang marang sepodo niro. Allah Ta'ala maringi contoh, ora tau ngundang Kanjeng Nabi sa'arane bloko. Balik marang poro ambya ingkang kebungkur, ngundangi sa'arane bloko. Neng Kanjeng Nabi, ya ayyuhar rasul, ya mudathir, ya muzammil, ya sin toha, langkatah malih. Timbalanipun Allah Ta'ala datang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malah ditandesi hebat. Pangkate dibuka, akhlake dibuka, margo sing gawe weruh persis. Napa diantawisipun? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, teman-teman yekti nekaaken kumarang seliramu manusa. Rasulun utusan min anfasikum, nek cara Ibnu Abbas maose ditafdilake. Nek cara kula maca mawon min anfusikum, saking siliramu menusa, ning menusa rasulun iku mau sing kaya apa? Azizun, orang yang sangat peduli. Wong sing sangat peduli menika wau sadar yen awake dadi kawula, sadar yen awake menusa, ya prilakune prilaku menusa, sadar yen awake wong, ya prilakune prilaku wong.
Nek wis perilakune uwong krana sadar dadi uwong nguwongake. Wah, lah niku sing berat. Nguwongake wong paling berat. Ana Ustaz Anyar Bali Depondo, paminipun. Kae kok bocah bisa ngrangkul pemuda api. Bisa ngumpulake wong enom. Masya Allah, kok nyeneng ke temen yang sing wis tuwa kok kikie bungah anane wong nom kok gelem ditandan kok ana maneh iso ngumpulake rukun bisa ngedekake maulud alhamdulillah nyong mesine bangga sing dadi wong tuwa apapun sak dawa umure kita sebagai wong tuwa tetep ana batese. Bendawa umur kok tenagane wis ora mampu. Pengrungone kurang, peningale ya kurang, daya tangkepe ya kurang. Harapannya kepada siapa? Kepada kalian generasi muda. Sebagai generasi penerus. Mau tidak mau, kemajuan agama ini, kemajuan umat ini, kemajuan bangsa ini di pundak kalian semuanya. Sanggup apa ora jawab tantangan umat lan tantangan bangsa. Keri-keri ini terkadang, ya maaf, ampun diarani kula nyindir, boten niat beriku niku blas. Ana bocah nom bisa ngumpulke wong nom utawa mulang siti-siti Safinah babagan toharoh bababan babagan wudu babagan arkanus shalah muktilatus shalah arkanul wudu sampai nawakidul wudu alhamdulillah ditakoni lek kaya bocah anak isi pak anu wa anu umpamane kok alhamdulillah ya kok gelem ngumpul ke wong nom ya Allah syukur alhamdulillah nyong yo kenal karo bapak ane bocah wingi la ilaha illallah tidak menunjukkan kebanggaan terhadap generasi muda yang mempunyai kesamengatan luar biasa. Sebagaimana ketika itu Usamah, bukan bin Laden, diangkat menjadi panglima besar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam masih umur 23 tahun wakila 18 tahun menjadi panglima besar. Hebatipun nalika pelantikan Usamah para sahabat berdiri semua setelah selesai para sahabat berdiri di depan gedung ngenteni sahabat Usamah keluar nalika sahabat Usamah keluar kaget dengok ke Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, tokoh-tokoh sahabat luar biasa, isih ngenteni wong nom, ora wani nunggang jarane dhisik. Ngenteni ya Allah. Sahabat Usamah kaget. Loh, ya Sayyidina Abu Bakar ini sidik, lah monggo mbok pilih badhe rumiyin, ora ngono. Ya Usamah, kowe saiki panglima, kowe saiki dadi pemimpin. Kamu sebagai pemuka, kowe dhisik sing nunggang jaran baru aku. Boten ngoten, panjenengan rumiyin ya Sayyidina Abu Bakar. Ora, munggah. Tegas Sayyidina Abu Bakar ini sidik. Baru sahabat Usamah netepi perintah pendikane wong sepuh nunggang jarane baru sahabat kesepuan nunggang jarane apa ora luar biasa mulyaake wong alhamdulillah nang kene ana bocah bener aku senengi nemen
bareng nang kene ono si fulan gelem mulang nang madrasah nom-nom, aku jan senenge legone nemen aku. Tapi kalau hatinya sudah tidak bersih margo kurang bisa nguwongake wong, langsung aku kenal bapak ini. Najine bapur bocah wingi. La ilaha illallah. Nikilah. Mengapa generasi kita kurang maju? Karenten tidak mendapatkan dukungan sebagian oknum-oknum yang biyen bisa disebutkan lho niki. Mangkane kula ngrungu jare tampil sing ngedekake panitiane wong nom-nom kabeh nyong apa biji 100 cilik dadine ora sida. Sebab aja maneh biji 10, 100 nyong bijine cilik. Karena apa? Dari bangganya kalimat terima kasih terlalu kecil. Kalimat terima kasih terlalu kecil untuk membalas budi atau membalas jasa. Tapi sementara waktu tidak ada kata yang paling indah untuk pengganti terima kasih. Matur nuwun ngono. Wis terpaksa terima kasih wong nom, matur nuwun wong nom, nyong bangga ning Tangkil utawa mengko bakal Tangkil di malih utawa desa pun di malih yang bangkit generasi muda, generasi muda legone kok temenanan kae. Margo apa bisa nguwongake azizun alaihi ma'anittum, sangat peduli. Nek bisa ngono kuwi payahe umat niku bakal diraup ten Kanjeng Nabi. Aja nganti umat e payah. Iku Kanjeng Nabi perjuangan. Dadi Kanjeng Nabi disipati langsung dening Allah Subhanahu wa taala. Berarti napa? Kanjeng Nabi dudu manusia biasa tapi manusia luar. Singgon dhewe bisa ngerti ngormati, taat karo wong tuwa loro, taat karo negarane, taat karo pemerintahe, taat karo gurune. Sebab derek Kanjeng. Lah, terima kasih menika wau. Nek nang Kanjeng Nabi sulit. Angel. Ning wong tuwa loro bae dhisik wis. Kue umpamane kok jenengan kabeh kula niki. Kula kabeh. Wong tuane sing wis ning jero kubur. Anake wis kecukupan rejekine. Pingin ngekholi wong tuane sing ning jero kubur bisa nyembelih wedhus 10. Bisa hadiah berase sekintal atau telung kintal dibagi kita nggak teparuh karo iwae umpamane. Wis ora usah nganggo tahlil, kok ora apa-apa, mau dudu wajib kok didiri butake. Umpamane, sembelih wedhuse 10 dibagi kaya korban kae berase telung kintal, bagike oleh beras, oleh iwak. Senenge kaya ngopo ta nggo teparo. Ganjarane kanggo wong tuwa aja rumangsa nek semono kuwi wis luar biasa. Durung apa-apa kanggo bales jasane wong tuwa. Itu. Iku ibu-ibu aja tersinggung kuwi kula tak takon nggih. Purun. Niki kanggo wong nom. Tulung sing nang kono aja ngobrol dhewe ya. Ini nek anteng kono kaya tawon bumi. Brenggeng. Belajar anteng pengajian ini yang dibahas. Tekan ngomah pak ngobrol dhewe ora ono sing dijak kandha apa ora apa-apa wis kaya nyaur utang dadine. Perjuangan ibu.
nek para bapak duh nyong wis gampang tutunya pelek yo mboten. Ana ibu sing kadhane pas-pasan. Pak duwe pembantu mawon nggo setina bisa nutup makani bocah pe alhamdulillah. Esuk pangi turu urung habis. Urung sarapan, wis bagi duite dicembreng-cembreng. Sing duite 20.000, 20.000, priye bocah pe iso sarapan. Bisa sarapan piye? Bejane wetengi dhewe kosong. Apa maneh nyuwun sewu, nyuwun sewu. Wong niku kerjaane sing berat, dudu menusane sing ala utawa ina marga kerjaane. Ora, menusa tetep wajib dimanusiakan. Kerjaan itu tidak boleh untuk jadi takaran dan dahake menusa niku ora bener. Apa contone? Bapakku mbecah apa tuh membecak terus ino naudzubillah min dzalik. Aja pisan-pisan dari pendapat itu kerjaannya berat. Anangnya orang tua kita pahlawan keluarga. Esok yung mangkat pemanen musim panas kaya ini. Demi rong kilo telung kilo mengayuh becaknya di pasar. Untuk siapa? Untuk anak-anaknya. Sing dadi kuli keceh, wis dolanan banyu wetenge kosong. Sing ngecap, jejerane kompor panas. Keringete dileweran karo ngecap iblah, blug ngitungku setodi, be oleh sekian. Mikir iki kanggo sapa? Selawi ewu ibu mule, jembreng kisiko mekonolis mene kan bisa kamu sekolah sekolah. Hati ya le, salaman ke ribu ni. Ya Allah le, mukul-mukul is cukup rau, payah neng neng baik, kan besok tak pernah itu tiwong sing senang, kabe setiap ibu. Mung bitoni ibu-ibu kita ragelem ngomong mah, wadah. Ora ana ibu-ibu kita mendoakan anaknya Allah ora ana. Terkadang nek bongko ngadepi anak niku nangis nang kamar. Bleweran ibu kita itu gitu saking pegelih ditokke nang jero kamar. Terkadang sambil mengambil air wudu begitu Allahu Akbar pengin salat utawa ndonga, durung ndonga wis dileweran. Ibu-ibu kita, juga bapak-bapak kita tidak terlepas. Bocah mangkat sekolah, ibu si opo urung adus. Popok numpuk, pakane bocah numpuk. Dikumbahi dewe, wis tangane kenang rinso, ne ora biasa sampai tangan putih. Margo umbah-umbah. Terkadang anak ora weruh kaya ngopo nek ngucek temanan wong tuwa isik disalahake karo anake. Ngumbahi dhewe ora jegrek tapi nyalahake. Satu contoh di rumah. Mengko terkadang adine dhewe sing cilik, sing si umur setahun punjul, dhewe subah-umbah toto-toto Pak Ring Pasar sik ngemplok sego sarapan daripada masuk angin sing cilik ngetokke kotoran wis ben ngeten dhisik ben selesai wis ditengok kene sik tengah mangan ibuke gagiyak nyangking bocahe dijewoki ora jeleh ora apa bubar nyewoki sabunan bersih mangan malah ora bayangake kotorane anake. Lah nek nyong wong lanang kan kaya ini Pak Mutah Pak ora. Margo jeleh padahal anake dhewe. Ibu-ibu kita sejauh itu perjuangan. Mengko mangkat ring pasar wis ngeling-eling kesenengane bapakane bocah-bocah ki anak mbarep iwake senengane piye. Teliti.
Awake dhewe terkadang rezekine sudah turah saking Allah Ta'ala diparingi. Maaf. Apa yo nek nang warung? Mangan misa enak itu usate, aku ora nglarang. Saya tidak ke sana arahnya. Tapi mbok yo tukulo, tukul ning ati kita. Ibu isi mak senenge miye. Pak mangan pikilingan karo wong tuane. Umpung sik sore simak durung turu ki senengane. Pak tulung bungkus iki ya. Umpung simak durung turu. Nanti kan simak gawe sing enak. Mangan karo cepet-cepet. Saking pengin kok gelek karo wong tuwa. Pak mangan rasa enak ora bisa. Kaya seret mergo napa? Simak atau bapak di depan matanya kelihatan dengan enak dewi mana enak ya dia ya, terus langsung melayu ke saking hati ini ku ya Allah gregel nek ngerasa aku pingin ngek ke gajian ya, mini boro-boro simak durung sare barisya mah bondahar bareng mak ini kan kok musuh-musuh temen li iki kula wau ngemi kemriko kula kelingan simak tidak kula kok mak senengane simak cukup piring dhewe cukup sendok simak dibukake bondahar simak ah bener sih aku memang dik mau rumah li ya Allah kok pinter jari simak karo dhewe iku bisa cuk bisa gregel lele kowe durung sepira sugihmu. Kowe kok wis karo anak, karo wong tuwa kok wis semene le, ya Allah, ya Rabb. Kok bisa kowe karo iki? Muga-muga kowe le duit rezekine akeh le. Muga dadi anak ring saleh le. Muga-muga kowe dadi bocah sing bejo donya akhirate. Mimung sak tum dongane ngungkuli gunung slamet. Satu contoh saja. Ya Allah, senangnya wong tua kaya nopo. Ma'asyiral muslimin rahimahullah. Bisa gawe rukun, kakak mati ora kere-keran. Tandane wong demen karo wong tua, weruh jerih payahe wong tua nek ngluruke pangan. Kok ngisin-ngisin ke temen kakak ngadi kerah, ora akur. Apakah itu sebagai tanda to'at dateng wong tua loro? Lah. Bibi. Rukun, kompar. Sing gedi, sing tua, ngerti ngomong sing nom. Sing nom limo diatur walaupun kaya. Nuah aki sebab kapak-kapak nonek wong tua seorang nono kakang sing paling tua adalah pengganti orang tua. Lu, itulah. Terima kasih kita sekarang kembali. Apa tanda terima kasih kita? Yo sing gawe rukun kompak. Jum'ah torong Jum'ah sepisan tekani sareane. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Mandek ingat ya Allah aku bisa mengerti masjid di situ aku kok urung nyemengkan jenengan bisa balik di sini kapan tak nyemengkan bong tua jenengan kok ampun kondurumin mak pak. Aku rupu sempat bunga hakin jenengan. Gregel. Tungane mak. Muka-muka aku jadi sing bisa nyeneng hakin jenengan. Senajan jenengan bisa njeruk kubur mak bapak. Luar biasa. Bikulah di antarwisipun. Matur nuwun karo wong tuwa. Loro orang ngecewa. Loro orang ngecewa.
Ditarik yang lebih atas lagi karo guru-guru kita. Selain daripada guru-guru kita, ulama-ulama kita. Bagaimana supaya kita menjadi murid? Sing aja ngecewakake gurune. Ditarik lebih jauh, bagaimana saya menjadi umat dan bangsa yang tidak akan mengecewakan para leluhur kita yang ikut andil besar di dalam memerdekakan bangsa ini dari belenggu penjajah dan kebodohan. Jangan sampai kita menjadi umat ataupun bangsa yang mengecewakan para leluhur pendiri bangsa ini sehingga menjadi negara kesatuan Republik Indonesia. Itu diantaranya. Kita tahu merah putih tegak kembali. Memang ora ana tulisane Pak, para bapak, para ibu. Tidak ada tulisan. Hanya dua warna, merah dan putih. Tapi ingat, itu lambang negara. Jerone merah putih ada tiga kandungan. Harga diri bangsa, jati diri bangsa, kehormatan bangsa. Maka ketika kita berdiri menghormat merah putih, kita menghargai diri kami, jati diri kami, kehormatan kami, bangsa Indo. Ngono ku maksude, dudu nungan ngormat mitosake karo merah putih. Man arafa qadra nafsahu faqad arafa qadra ghairihi. Barang siapa ngerti ngormati karo awake dhewe, ya bisa ngergani karo wong liya. Jam siji jam ini sampai kelahan dan ini satu contohnya Dewi ini tinggal pertanyaannya satu sebetulnya masih banyak masih panjang yang ingin saya ungkapkan ingin saya bawakan tapi karena waktu sangat terbatas jadi maaf yang besar maaf sebesar-besarnya. Pertanyaan kuloten panjenengan kita sami cuma satu. Seandainya kita oleh ngomong, ya, kita oleh ngomong, menyalurkan juru bicara wong adil kubur umpomo nih, nyempak ngomong, apa diantara nih? Kami ahli kubur pahlawan. Partisipasi dalam HUT hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ke-70 Dirgahayu Indonesia. Tapi ingat, jangan kecewakan kami. Ini sini pahlawan ini bisa tak omongan kita nganggu bahasa omongan. Kami ahli kubur Taman Pahlawan mengucapkan mengikut partisipasi dalam rangka hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ke-70. Ingat generasi ini. Jangan kecewakan kami. Jangan kecewakan kami. Jangan kecewakan kami. Jangan kecewakan diulang. Jangan kecewakan itu saja. Pertanyaan yang kedua, sejauh mana panjenengan kita sama mengisi andil kemerdekaan? Mengandil, mengisi kemerdekaan. Wis tekan sepiro anggone mengisi kemerdekaan. Apa Pak Dedi bangsa sing congkrah, bae, pecah belah, bae. Negara liya wis maju, dhewe sik ribut, talqin tahlil maulud manaqib. Mengko ribut, pilkada beda maneh. Mengko ribut maneh, bersalah caleg beda maneh.
engko ribut maneh masalah klambi bayi juga kuning gabang. Lah kapan bane, kapan mengisi kemerdekaan ini? Tolong aja dijawab. Apakah kalian akan menjadi bangsa, wahai bangsaku yang kubanggakan, relakah negerimu terpecah belah? Ah, kurang kompak. Wahai bangsaku yang kubanggakan, relakah negerimu terpecah belah? Bagus. Tapi pertanyaannya, apakah kalian akan menjadi bangsa yang mengecewakan para leluhurnya? Jangan dijawab tidak. Buktikan kalau tidak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqdilana biha jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Padang bulan, padang koyo rino, rembulane sing awi awi. Padang bulan, padang koyo rino, rembulane. Tiada di sinar.
Disampaikan terima kasih dengan beratnya doa maka berapa ini, dan kami atas nama acara mohon maaf apabila ada kesalahan dalam menyampaikan susunan acara. Untuk para pengunjung dimohonkan tetap berduduk, mohon jangan berdiri, membuat porsi formasi 55. Kami mohonkan kepada para pengunjung membuat formasi 55 dan kepada panitia distribusikan besi segera. Rekan-rekan Jantrep, Ansor, Ibnu dan IPPNU, mohon semuanya panitia, mohon habaib dikasih jalan, mohon para pengunjung. Jam.